Ya wis muni ora kana. Aja megal-megal bokonge. Hayah kono, herah kono. Bokong ta opo? Hayah kono. Astagfirullah. Duh panas sih. Foto pre-wedding libur ya. Aduh, kapan ten foto pre-wedding? Gawe nganu, gawe apa, gawe kebaya. Ayo direncanakno rek kowe iku. Ya, ayo kapan? Foto pre-wedding ning ya, ayo kapan? Dondolane kok nek wis nganu enggak iso. Lho kan ya pesen dhisik nganune. Lah iya engko pokoke ya nganune warnane apa ngono. Ya wis sak ngarepmu. Hah, kau ini gak ada? Hah? Aku lagi pengen ron. Kau lagi mendukur tak ini? Yo masih tak ramah mendukur neng ngarep. Di sini api foto tu mendukur slow joran tu. Wah, ceklok. Rempong. Lah wong yo sulap. Es, mak rempong, mak rempong. Astagfirullah hurung ah. Yo ciro lur. Iku golek apa sih? Golek leles sotes tapi ya. Kosong kabeh, ya dirimu. Awak iki perawatan. Anjir. Mau pula ireng. Pretek. Preketek. Ah. Preketek. Preketek. Dingin.
Panas. Yuk, kodok.